yuk. Ibarat kembang kowe isih wangi, ibarat tebu kowe pancen legi, akeh tawon kang nyedhaki sebesari sarine kembang melati. Budale esok baline mesti sore, rambute abang ditato alise, sing gandhengi saben dina siji gonta-ganti pacare ana selawe. Cewek-cewek gaul yai guyu untune kingsul, saya pantes yen nganggo rok sajengkul. Cewek-cewek gaul ngisor dhuwur kabeh gaul, yen lumaku bokonge membah menentu. Sapa wonge sing ora jlegukan, mati bokonge bodine kaya dandang, tumpakane sepeda motor lanang. Cewek gaul ayune sak kejaman. Walah tre panjak saiki lah lomo ya. Ngono ku mah. Lah yo dentak dang tuling-tuling bareng iki koyo barongan kok modele. Bocah iki kira ngerti panjake gelar Tri Budaya ya panjake trima apa Pak Trima. Kenapa? Lho iki akeh variasi. Mula anggere saya wengi lho, iki variasine metu ngono. Yo ancene iya, ora panjat tok dagelan kadang ngono ku digawe nadane cengkoke dhewe-dhewe. Nggih, alhamdulillah. Iya. Ana apa? Halah. Kok ora ndang muleh? Dinteni jebule raketang piye isih ana sing ngenteni. Alhamdulillah, matur sembah nuwun lho Yu. Alhamdulillah. Aku seneng karo warga Timbrangan nyatane buke padha sendepon delok ning kono. Kene lega ora gelem ning kene leh yu kok. Wah. Aku ngene iki lho sing mari wedi. Ngenteni kuwe mergo isih ganteng. Sombe nek tuwek payurene apa ora? Nah, ya wis nek kira-kira isih payu. Kalau saurane buke iki gampang. Piye? Ya ora payu wong tuwek nek payu rene leh ngono. Iki kok ya. Ndarat tuwek karo sing tuwek no. Iki wong paribasane wong kowe tuwa, wong kowe enom wae, kowe isih aji gedang lho, Mas. Omonganmu. Omongi wong kok ngeyel. Ono nek wong aji gedang. Percaya apa ora? Kowe isih enom aja aji gedang. Hah? Lho, bocah ora percaya? Gak. Kowe ora gedang ning sawah apa ora? Ngerti? Gedang ning sawah nek ditegor, lha gedange wohe ngerti apa ora? Iya. Digendong, digoneng pasar, didono, diparani wong dinyang. Iya. Lho, lah kowe digendong terus dibrokno, sapa sing ape ngenyang kowe? Yo gak ono. Lah iya. Oh, berarti yo nek ngono ora trimo gedang ya, Dek. Apa? Letong barang. Berarti awak dhewe ku aji letong. Ada ciletong. Dan ora gene nyatane lho. Telek sapi iki jenenge letong ya. Letong diklumpukno. Lho jajal. Ana sing nglumpukno kowe. Kono diklumpukno dienggo ngabuk, dienggo nandur, tandurane lemu didol. Alhamdulillah. Ora apa-apa. Nggih. Iki mang lagune cewek gaul. Ja. Nah, cewek gaul koyok lagu rondo kembleng kan yo penak. Cewek gaul yo kepenak. Lagu apa iki kepenak? Kancane wis ana sing nyiptakno. Alhamdulillah lho ya. Ora ketang piye iki awak dhewe metu ndongakno. Sing penting kuwi sik ndongakno karo bapak ingkang hamungku gati dalah kaluwarga. Sing wigati putra ingkang ditetakno. Iki mugi-mugi dadi bocah ingkang soleh. Amin. Gunane tumrap musolan bangsa bekti karo wong tuwa. Amin. Iya.
Wis pokoke awak dhewe ra iso nyangoni apa-apa isone mung ndedonga. Ora apa nek nyangoni. Lah iya to. Saiki lagu tren ayo akeh. Apa? Kayak apa iki mang metune cewek gaul ya Cewek kepenak. gaul. Kayak rondo kempling ya Ya kepenak. penak. Ndak pundi cah ayu badhe tindak pundi. Ndas mundi. Ya ndas mundi lho. Mbak Ayu. Ah, iki kok ndak pundi kok ndas mundi ku piye to kok ya. Pamane kok iki nyanyi rondo kempling dimodisiliti sapi Silit jasmu iki modifikasi. dimodifikasi iso. Lah bisa. Rondo kempling lagune dimodifikasi nyanyi wong loro iso. Mbok Ndak pundi Mas Temon badhe tindak pundi. kula niki urung Kandhane kok awak dhewe urung bare kono wis kekelen kok. Oh iya ya. awak dhewe iki mang sing diguyu apa? Lho bocah iki piye? Ah, wong kowe lagi nyanyi urung bar kono wis bekakaan lho. Bekakane perkara ngundang kleru awak dhewe. Iya ketok. Lho, Den. Ning ndi? Den, Ala Dumbarno. Ah, jere nganggo pampers. hampir sapa? Kaya ora ro sinden. Napa? Sinden angger ayu, angger senengane mlebu metu biasanya siji. Apa? Ape meteng neh. Meteng karo sapa? Iki kok. Oh, Mbah harus sik ngono kuwi ya. Kuat to, Mbah? Ngeri ya. Ayo nyanyi. Ayo. Iki kok ya. Ah, lagune Rondo Kempling. Ndak pundi Mas Temon badhe tindak pundi. Kula niki badhe tindak pati. Badhe punapa Mas Temon kok tindak pati. Wah iki tindak pati arep tumbas krai. Lah, dan. Seneng aku. Ndakel karo kowe seneng aku. Ndang ngono terus ke nganti didoni sapi kapok. Maksudnya aku gumun ngono lho. Gumun. Apa kowe gumun aku dhewe yo gumun. Ndak pundi Mas Temon badhe tindak pundi. Sik. Apa? Mbok Dem kalau mecuca-mecucuin apa iki? Kene are. Iku guyu are metu Ora. campur. Oh, cemene ngomong somong. Iso. Iki kok ya. Yo Den ku tak kei lagu tenang ae. Oh, gage. Lah Pak dhewe iki metu gale banyak ngono. Engko nek mbok ndo karo kancam, alah dagelane gak lucu ngono. Ya wis ana nyanyi ae. Loh, lah aku parian gak sida. Oh ya wis ora sida ya wis. Gak sida ya wis. Anu piye Dek awak dhewe do pamit ngono piye? Ayo ah. Ayo diterusno Lho kok. ayo. Lah aku siapa takut. Nah, ndit. Ayo ah. Lho apa sing ayo? Lho kowe are. Lho, maton ndi? Lho sing sapa? Ndak pundi Mas Temon badhe tindak pundi. Kula niki Mas Enak, badhe tindak pati mau to. Bande punapa Mas Temon kok tindak pati. Tindak pati mergo tuku krai. Tuku kra. Krai. Sing penting cocok. Parikane penting cocok. Iya. Badhe tumbas Krai. Lah dingge napa Mas Temon kok tumbas krai. Tumbas krai dikongkon Mbah Nyai. Iya. Lah kenapa tumbas krai dikongkon Mbah Nyai? Mergo Mbah Nyai duwe lara mengi. Mbah Nyai duwe lara Mengi. Lah kenapa Mbah Nyai kok duwe lara mengi? Takok terus Ayo iki tiba ning are. Iki tiba ning iku no. Waduh iki. Mergo Mbah Nyai duwe lara mengi.
Ya. Kene apa Mbah Nyai kok duwe lara mengi? Mergane Mbah Nyai bar dislentak sapi. Loh, lah apa Mbah Nyai kok dislentak sapi? Alah ben kok sepenting padha ini kok. Kowe takok ae aku ora bingung piye. Tobel anak kodok jenenge Percil. Iya. Iso iya. Watu cilik iku Jengene krikil. api. Acaga awak Mas iku jenenge sikil. Sing nemplek ning dada kuwi jengene Apa? Tidak nyanyi apa omong apa kuwi, he? sing nemplek ning dada kuwi jengene pentil. Lho lha apa? Tak saduk bledas wis. Salahku apa? Sing nemplek ning dada Kuwi jengene pentil. Lho, apa anceng jengene kuwi ape mbok leh apa? Mosok sing nemplek ning dada kuwi jenenge onde-onde. Ora pas. Wong kabeh iku wis diweki jeneng dhewe-dhewe. Iki yo pentil. Jadi jenenge oh, iki kok ya lambem seneng amarga Lah apa jenenge yo kuwi yo Iki kok ya Niki esuk-esuk malah ngajak geger. maksudnya iki nyanyi lho aku kan suwe kan ora tau karo awakmu nyanyi. Nyanyi sing enak Nyanyi apa, Mas? Tadarus apa? Kaya iso ae iki kok. Yo alah rumangsamu dhewe. Aku saiki wis tobat. Kenapa? Wis madhep karo panguwasaning Gusti. Mergo saiki taune wis taun tuwa. Cek ah. Alhamdulillah sesuk aku arep ngulon. Wih, Lho, kuwi tenanan apa ora? ngomongi nyayem. Atimu wis krasa tenan. Wis madhep Gusti sesuk. Aku ape ngulon. Wih, nom-noman arep kaji ta iki. Sing ngomong ape kaji sapa? Ngulon iki biasane nek ora kaji ya umroh. Ora. Ngulon. Lah ya nek ngulon iki biasane wong iki nek gak kaji umroh. Sing ngomong sapa? Lah kowe mau? Lah aku ora ape kaji, ora ape umroh. Lah nek ngulon Ngulon niku aku apene Semarang ngono. ngene mbok banggakno tak ora pene ndi. Omong ami. Iki komplit isih, Mas. Isih komplit. Ayo isih komplit. Iki kok ya. Aku ngene sungkani lho. Ape pon neh? Delokna. Iki kok ya. Pancak wis nganggo helm kok. Lah tare wong iku ndeune arep. Lho, mosok Ora roh aku piye. panjake ndeuni piye? Alah wong liyane sing mancak ndek tak tono teko sulang. Lho iya wis ana helman kabeh. Diaturi, "Bu, niki nuwun sewu ngresake napa jenengan?" Mumpung kula tasih Oh, tali wonten kotang. wedal. Sayup malah jam 10.8. Nggih, order riyen mangke diaturi 10.8. Diaturke bakdo niki 10 diaturke sing duit ya, Mas. Nggih, Apa? kirim tali kota. Tali kotang nggih wau ono sunan dereng dipenuhi. Nggih. Wonten tali kotang. Ayo. Tali kotang riyen nggih. Nggih, engko bakdo niki diaturke 10.8. Ah, Ayo Leli. Tali kotang. lho, indine orjene ilang neh. Ora. Ah, kira ilang. Iki mau jalukan saking panjenenganipun dulur lanang. Oh nggih, ya diaturke to. Oke. Kowe ku lah apa lah iki kok ya. Ha, yuk kasemanggaken setunggal pamundutan ugi nderekke Sanjewara Ketoprak Gilar Budaya lah. Ya Mas Min. Cek. Awak dhewe ora lali nyedulurke kalian dumateng masyarakat Bangan iki ora lali nderek tudonga ya Mas. Kagem panjenenganipun Bapak ingkang hamanggugati. Ayo Pak, Pak sapa? Lali yo. Nah, lah sore Sunyakip. Pak Sunyakip mugi diparingi rezeki lancar barokah Pak Sanip. Yen wis tak tukokke
wujud tali sakotange nanging kowe lha kok ilang sak slirane lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari apa kowe lali karo aku iki rajan regane 6.000 kowe wujud katresnanku jare kowe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang mungkasane kowe ilang dibengi aku goleki ali kota tresna bukan suci Ilara dari budaya wis tak tukoke wujud hali sakotange jare kowe lha kok ilang sak slirane lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari apa kowe lali karo aku iki wujud katresnanku jare kowe melu aku lha kok mlayu apa kurang larang mungkasane kowe ilang dibengi aku goleki ali kota saksi tresna ku kang suci ali kota saksi tresna ku kang suci sampun nggih Bu nggih pun nggih niki originane kantun 10.8 nggih nggih napa nggih
Takok ngono lho aku iki. Diaturke 10:08 pamundhutan saking Bu Jumatun ngono. Jumatun dasmu iki jeneng wong apik-apik iku ngono lho. Nggih. Mbak Wiwi Bu Sindian Waranggono nggih diaturke kangge pungkasan langen beksan Tayuban. Heeh. 10. Lho, Mas. Oh, dadine anu Bu Nun. Nggih. Niki Bu Wiwi niki wonten sunan saking panjenenganipun. Walah Bu, ya Lho, Allah. Sindene beser. Nggih. Waduh, mboten kuat pun niku pun medal kok. Diparani. Loh, lah mengkene anu terus. Terus piye? Iki. Keten mawon nggih, Bu. Mboten usah Tayuban. Jaluk kok dinyang. Lah sindene beser, Ibu. Pripun, Bu? Iya. Hari nego sagung ing pakurmatan yo. Hatimu piye rasane ayo rasane kaya ngene yo kawiwitan sirta kumandanging wira apa satyane kelakon tak sayangmu dhewe yo Mas witing klapa ning manase muda kapan boyo eyong aku urip mukti ya eyo panyuwunmu tak turuti ayo ae muga-muga 10 numpak sepur wae ya Bunda ono nyawiji 10 numpak sepur Cok wujud tambah ae lambi ya sing temen lo Mas kandamu mangkono pancen aku wong kang isih bodho nanging sliramu kandamu mangkono aku kowe bisa dadi loro Sinta numpak sepur mudhun kutha blura sing kapengin makmur ya Mas ayo Makarya monggo numpak sepur mudhun topati sinten pengen makmur ayo sing hati-hati ala sinta numpak sepur mudhun kutha Jepang yen kapengen makmur ya Mas yo padha berjuang apa gunane
domino lontreng jaki lan rembi akeh korban main judi bandane entek uripe mrindili sinten numpak taksi iyo mudhun Sidoarjo yen kepengin mukti ayo do makarya wong main judi. Nggih, ngene lho Mas yo. Awak dhewe iki nek iso digarap saonone. Ning aja lali wong menungso lumrah. Mestine ya ana lupute ya ana klerune. Nyambut gawe dicuk. pripun Bu pepeling Iki oleh diaturke kanggo mae Lapo kepe lapo iki wayang sing urung metu telu. alah diapakno aku sik kepengin nyanyi kok aku ki kangen karo dulur-dulurku mbrangan Engko nek pengen nyanyi, aku sik kepengin nyanyi tajak mampir ning Mamma Mia. iki kok ya Ngono lho. aku sik kepengin nyanyi iki jalukane ibuke lho iki kok ya Anu Pak dikukuti kabeh. iki ngene ya Mas ya nyambut gawe dicukupi Aku sih pengen nyanyi. Ayo. Nggih, buru cukup. Nggih, nuwun sewu saderenge nyuwun pangapunten. Lah iki mengko nek gegojekan seneng-seneng dibacutno mengko gak ana rampunge ngoten nggih Bu. Insyaallah sanes wedal mbok menawi sowan mriki malih mangke dipun aturke pamundhutan saking panjenengan. Ning aja lali ya, Dik. Awak dhewe nek urung nek ape pamit iki ngaturke lupute dhisik. Muga-muga wae sing nanggap lan sing ditanggap padha-padha slamet ya padha-padha suksese. Kripik gedang kripik tela. Sithike dang padha rata. Suminten Suramanggala. Cekap semanten atur kawula. Suminten mloya mlayu. Para sedherek sedaya ngapunten yu. Ayo awak dhewe padha netepi karo kewajiban Kang Mas.